Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Kepareng atur ngaturaken milujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembahgunging panuwun mugi ing sampun kepareng mangsuli salam kula dongaken tambah rejekinipun. Allahumma sehat seger waras badanipun. Allahumma ayam tentrem rumah tangganipun. Allahumma ingkang boten mangsuli salam ibu-ibu kula dongaken mantuk saking riki do tambah putranipun. Lho bapak sing amin nggih. Matur sembah gunging panuwun kunjuk atur ngarsanipun para punden para pinisepuh sesepuh ingkang agung mestuti pepoyan ing kautaman ingkang dhat pinundi saha kinabekten mliginipun traing para pangarsa ingkang mbambek satu ing budi dharma para purna labet praja ingkang dhat sinudarsana para kadang werda muda ingkang dhat pinantu saguing karayon lumeber para tamu kagung saha putra ingkang dhat kalingga murdani akrami nuwun kepareng atur ngaturaken wilujeng dalu wilujeng pinanggihan salam sejahtera marak swanipun saking kadang-kadang pri kanca fortuna ingkang mijil saking rendeng sini pun pandegani kali pepundhen kula jenenganipun Demang sini rendeng niki jenenganipun Bapak Joko Sutanto dalu punika kepareng marak swan mundi dawuh tinimbalan keluarga jenenganipun Bapak Sardi Bejus ngaten Bapak nggih kalian Ibu Mariati ing dalu wungan dalu tirakatan sawetawis kala enjang upacara adat widi widono boyong basing kundhut temanten sampun kepareng tumapak kanthi prayogi mugi ing pangajab hangrantu rawuh panjenengan berkah pangestu para tamu kasuwun mugi estu keluarga jenenganipun Bapak Sardi miwah kang ibu pikantuk wayuning kamulyan katentreman lumeber dumateng para tamu sedayanipun ginanjar kawilujengan temanten sakinah mawaddah tuwin barohmah pilenggah sekalian dalu punika marak swanipun saking kadang-kadang fortuna kasengguyung lumantar saking kadang-kadang saking kru Surya Chandra ingkang mijil saking KPRA Asabri tan kantun kula minangka pambiwara gladhi wanuh pitepangan kalian para pepundhen wonten ing padukuan meri sumber sawit kula pun Dimas Haris nderekaken tiga widyawati dalu punika marak swanipun Ibu Astuti Joko Susanto kadherekaken ingkang kalih inggih Nimas Lina Asmara tunjukkan pesonamu ayo hey. Dalu punika marang suwanipun Nimas ugi Pelitawati. Kakung putri ingkang dhar pinantu saking pakurmatan sepisah malih dalu punika sukelenggan suka pari suka sarangan dalu punika sinarang kalian kadang-kadang fortuna sing dalu sukelenggan wilujeng anikmati fortuna thank you.
para tamu kakung putri ingkang dan luring budi. Dalu punika perwakanipun saking kadang-kadang Fortuna keparang marak sowan. Tinar buka jumenengipun saking kadang-kadang Trio Fortuna kunjuk atur panglipur. Para tamu sekalian sekecol lenggan bilu jengga nikmati.